Iya, iya, iya. Yo, yo. Puji mengawasa mugi tinapina saking kutha lan rencana monggo-monggo sami mirsani jadilan kang kita leluri alipur pramiarsa sami arga budaya piniji Peno saking kutha lan rencana monggo-monggo sami mirsani jadilan kang kita leluri alipur pramiarsa sami aku budaya piniji ape Argo Mulyo apenya Bantul Kalimberot Argo Mulyo Sedayu Bantul Ngayu Jakarta Atur sugeng mring para miyarsa kang mirsani seni luhur kita lelagan beksa niteturunggo jadilane anggo budaya ketane gawe sengsem lakung atine rasa nyoto rapat apuane arga budaya jatilane para miyarsa kang mirsani seni luhur kita lelangan beksa niteturunggo jadilane arga budaya ketane gawe sengsem langkung atine rasa nyoto rampat apuane arga budaya jatilane oh yeah.
Sôi. Số. Số. Monggo kenali Pak Satu, monggo tinggal Sumatio, awet papan dipun lagi tebih, monggo tinggal tidak ini. Jadilan arga budaya monggo lenggah ingkang sekeca kanthi dumugi paripurna ape arga budaya Asli kali bro.
Sewangitan bisa nendro kawang-kawang katonan neng netro tak sesuwun mugi enggal enjang kedese ati sekapan setyo ngrewangi keteni yen sepur senjawus katon teko esemuna bani hati yen sepur senjawus katon teko esemuna bani ati
yeah. Hae, Oh yeah. yae, Oh yeah. hae, Oh yeah. hae, Oh yeah. hae, Oh yeah. hae, Oh yeah. hae. Oh yeah. Huh? Se alo alo oh se alo alo oh se manyuk manyar dawa susu we alo alo oh se alo alo oh se entong sing anyar lali bojone. Iya. Ya, oh. Yen Pancen nyoto yen sirupa ora mitayani nanging aku wis kepacut tresno angel konku anut jati kinang karo ngilu dayo teko kelarno loso jangan tempe raprawan tak baleke Masa. kaya apa
yo. Yeah. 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 Yo ya. Oh yeah. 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 Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah yeah. Oh yeah yeah. Oh yeah yeah. Oh yeah. Yeah. Harus kau budaya. Menyang Solo payunge ilang alo ose alo ose duwe bojo aja sumelang Rasa silang. Iya. Yeyo yeyo. ijo aja diundui Cote undui. wong sing abang sepirang-pirang Oh iya apa iya. kowe bojo nduk aja dirusui wong sing bujang sepirang-pirang Aku omo sarung kalongan. sarung kalongan Sing tak suwun sing abang biru. ayo Aku omo dek ojo colongan. Sing tak suwun gawe penggulu. apa ketiga Yeyo yeyo. kayu aru digawe kursi Digawe kursi. meja punten letore ijo rondo ayu mas neng sandingmu kuwi wis becane sing duwe bojo Yeah.
Yo. Ora ore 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 ora ore. Iya. Ya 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 ya. Oh ya. Oh. Ya. Oke. Iya. Oke. Iya. Oke. Iya. Oke. Iya. Oke. Iya. Aromanis, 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 kulane Jawa, prawane remanis, prawane remanis, remanis anake sapa? Betul. Yo. Oh ya. Negarane wis dadi aman, waro seti rapat sing prajurit singa, ate puncakano lawan bepati singa, kabeh hancur lebur dening waro Ponorogo. Pecut samantiman suarane beda angkasa.
yoga lumakarya ananta karyaning praja murid kerta harja ye so yeah so yeah oh yeah kilar joget tandang-tandang tumandang kakakku mereka leru pernah kuasa bekto sioko lumakarya ananta karyaning praja murid kerta harja maju ayo maju ayo maju yo Berang dengan kenceng maju. Aku nduk Linda Pak Pur iki diboyong idul iki. Wingi diboyong etan saiki diboyong idul. Sut terus ngulon. Bisa terus ngalor Pak Pur. Ayo. Nggih. Acara apa iki, Mas? Ini ulang tahunnya Juragane. Ya. Mas Supitan. Ambuh. Asline nek dadi Mas Mancung seneng lho Mas Tetek. Ini. Lan duwe bapak isih sak pantaran iki ra ya seneng banget. Iso dijak remi. Oh niku bapakne Mas Mancung. Tak kira adine. Aku mbiyen tak kira kakangane. Jebul mah bapakane. Semoga Mas Tetek ajeng disukani lelagon punapa. Pak Guru nggih. Matur Pak Guru panjenenganipun nggih. Kanca-kanca budaya dereng ditunggu mugi-mugi Bapak ingat sehat walafiat malih. Amin. Dikendai Bapak ke rumah sakit pasien dilani nyelake argo budaya nggih. Mugi-mugi enggal dangan nggih Mas nggih. Nggih, leres jenengan kabeh padha seneng kumpul teh keluarga Mas. Injih. Nggih, monggo.
santa tomo yo tatiya satriya tomo labuh marang nusa bangsa piye iso gawe iya lendide sing angel lendide sing angel iki maramenga tiku Anggur brintil nak ngono ku. Belum bengi lali ngomah kok. Ayo, ora ditanggungan kok. Los Pak Pur. Las atuh tununge bapakmu ngayahi kewajiban luhur yen wis rampung mesti kundur Nuswantara adil makmur apenya Bantul gitu loh saja sih ya iyo ya iyo Cuk menengok ngeranakmu Ojo pijer nangis wae Anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolahane kawanane gendul ayo sing rukun Inggal menengok anakku welas marang ibumu didhawuhi kudu bisa gawe apa nduk bisa gawe meneh apa wis gawe apa? Gendar. Gawe gendar wae. tiku Nek gawe orek ya sih, Bro. iya Sok gawe orek, Mas. nggih nek aku Ah, gawe ontran-ontran heeh gawe bunga nek aku ki Mas apa yo ngono tenan atuh tununge bapakmu ngayahi
sipan lumpur yen wis rampung mesti kondur Nuswantara adil makmur injih sampun Mas Tetek Iya nggih. lelagon ingkang jumbo kalih Suswarana Ampun pokoke Mas Jun. Nggih salah malih Mas. salah kumalah menapa Mas niki enten nika Oh iya heeh. Wonten Mbak Intan. Mbak Intan Apa ta? aku ya urung tepang ya kok wonten nikah ngeten niku Oh, jenengan. dereng kok nek tepang bahaya soalnya Iki artis suwe lho ya. Oh, jane artis suwe. jadi mungkin sing campur sari Jenengan sing kurang baca-baca. pinje Mas Tata semoga Dolinda kalian Mbak Intan Ini sengkuyungannya obat banget Mas Dut. injih punapa mawon sak jose Iya ada cek black motor. kandang delik Kandang delik ada HS. Berani kita beda ses Ari Busana. Dan Ari Busana. ya semoga punapa Nduk sampun dereng Ije dikasih egone wong tua. oh Pak Guru semoga Pak Guru Pun kadang jarang cerita. Oh sampun. Tak jarang kalau sini dan kula nganggur. nek kula mboten wani tawa-tawa niki Wah zaman saiki nang kalang tawa Mas Dut, ora payu. injih Mas Kadang ditawak ora payu dinciki rego ya. ora dinciki rega Pripun? ngedunke rega Ceritani
Wes kumandang ing angkasa kelung-lungkung suarane kendang riyal katipung imbal konang bete pembicara Bos Gibran kagungan Jawi masukatan seni Jatilan Warwa Madya laku sono mugi-mugi ape suka Oi, ya. Oh ya. La ya. Oh. Tolong rata juga, rata kudu bali, ya aja. Wah.